Aku yakin lagunya ya apa kabeh ya. Mbak-mbakku juga yang hadir siang hari ini ikutan nyanyi sama-sama ya. Yang ngerti larane koyo kene ora bakal piye tak tinggalke hamba kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja jajal sing kiri yen se ana waktu kok ketemu pisan wae tak sikap awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nompo kabeh kenyataan. Tepuk tangan untuk semua raja-rajaku yang luar biasa. Monata. Kanca-kancaku sing teko siang hari ini ya. Iya kabarmu